Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepareng matur wonten ngarsanipun para sepuh, para pepunden sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur, para pangemban-pangembating praja, para satriyan garing, para tamu kakung Suwawana Putri, kadang warga IKG Kurwil Bekasi, dalah warga Rafflesia. Kula ing mriki ngestakaken dawuh saking Bapak Sukidi selaku Ketua IKG Kurwil Bekasi nderek ngregengaken anggenipun sampun kalantik dados Ketua IKG Kurwil Bekasi. Ing pangajap mugi-mugi Bapak Sukidi sageta amanah dumateng para kadang sedaya Kurwil Bekasi tasah guyub rukun gendeng renceng ugi kalis rubeda ing sambikala. Ing mriki kula saking warga ageng Campursari Paksi Rinaras ingkang dipun pangarsani dening Bapak Ipul manggen wonten ing tlatah Tambun Bekasi paring hiburan dumateng panjenengan sami. Pramila kula mboten kata-kata anggen kula matur sampun wedalipun kangge hiburan pramila badhe kawula tepengaken para wiraswara wirati saking Paksi Rinaras sepindah menika mboten asing malih Mbak Yeyen. Salajengipun menika ugi sampun dangu Mbak Kusnanda. Salajengipun menika Mbak Manda. Lajeng kadang kula sepuh Bapak Ipul, kadang kula nem Dimas Andar, kula piyambak Pak Detoyo. Mbok bilih anggen kawula paring hiburan dumateng panjenengan sami kirang-kirang ing penggalih kawula nyuwun gunging samudra pangaktami. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih mekaten atur saking panjenenganipun Bapak Sutoyo sembah nuwun. Kagem para warga masyarakat IKG wilayah Bekasi monggo menika badhe kita bikak kanthi lelagon IKG Bekasi Nyawiji. Dumateng ngarsanipun Bapak Teo Wargito selaku pangripta lagu semonggo kawula aturi jumeneng wonten ing panggung sapulu sareng-sareng kita nyanyakaken lagu IKG Bekasi Nyawiji. Dumateng ngarsanipun para pratungga sumangga. Asik. Paksi Rinaras kerja bareng dengan Arif Production. Aja gumun karo wong gunung kidul, neng diwae senenge padha ngumpul, nek wis ngumpul ora lali ana wedang, seger waras ati lega nyambel bawang. Ari bayani untuk pasukan jogenya yuk merapat yuk. Rasa tempat maju minggunani, sekarang cipikon kasih, saya punya rukun lan kayani. Monggo monggo
maju balik. Pasukan goyang yuk. Hei, hei, hei. Ayo yang gendong-gendong tadi, yang paduan suara, joget. Pasukan hureknya mana nih? Asik. Ojo gumun karo wong gunung kidul. Nek diwae senenge padha ngumpul. Nek wis ngumpul ora lali ana wedan. Seger waras. Ati lega nyambel Kabel kawang. ikatan. Keluarga gunung Mana Bekasi? tansah paculan migunani Cikarang Cibitung Bekasi saya kula rukun lan handayani Monggo-monggo kita sami nyawiji. Ikhlas lan tulus madhep mantep nunggal ati. Monggo-monggo pas seduluran selawase Sae-saeko royo dadi sakolo Satu putaran yo. Paksirin aras. Hei, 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 hei. Kanan, kiri, kiri. Ayo, pakai topi yuk. Masuk, masuk. Ojo gumun karo wong gunung kidul. Nek diwae senenge padha ngumpul. Nek wis ngumpul ora lali ana wedan. Seger waras ati lega Kabel kawang. Ikatan keluarga gunung kidul Bekasi tansah maju guyub lan digutati Cikarang Cibitung lan Bekasi saya guyub rukun lan handayani Ayo monggo-monggo. Tarik semua. Monggo-monggo kita sami nyawiji. Ikhlas lan tulus madhep mantep nunggal ati. Monggo-monggo seduluran selawase saya saiko kaya dadi sabolo. Monggo-monggo. Monggo-monggo kita sami nyawiji. Ikhlas lan tulus madhep mantep nunggal ati. Monggo-monggo seduluran selawase saya saiko kaya dadi sabolo. sae-saeko kaya dadi Nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. siap. Nggih. Saderengipun kita ke artis yang lain menika badhe kita aturi langkung remen seluruh anggota keluarga IKG Pusat